Aja ngomongke mati aku ki isin ya. Mati jatah kok isin. Lho. Nek didusi ya nek ndang dibuntel. Lah terus. Nek nggo dolanan. Lah. Kowe wedi nek ngono. Berarti kowe niatan ngono. So nek sing mati aku sik dhewe titenono ya. Kowe aja ngedusi aku. Lah kok apa? Paling mbok slentiki kene ya. Rasuti ya. Mangsane ini karo muni rambut saji mesti muni ngono ka aku. Dislendhiki kok ya enek. Upama enek lan bojone ora digondol wong ya. Oh ya kene. Aku sayangan sik to. Kaya cah nom-nom iki lho dikecup. Ngono kae lho. Emang ngono kan dikecup kening, kadang-kadang terus kene lho lambe. Man. Pertama wis metu tak kecup kok pamumu nglontok. Ora lho, lah ya wis saiki cium jauh wae. Apa? Cium jauh. Iya wis. Ngono. Ngono kae lho. Seorang laki-laki itu adalah pemimpin rumah tangga, kepala rumah tangga. Wong wedok kudu gelem ngajeni karo sing lanang. Nah, terus ora usah. Wong wedok ngono ibarate swarga katut neraka, swarga nunut neraka katut. Ya lah kuwi bener tapi ora usah diajeni tenan wong lanang gawe. Lho karo wong lanang wani. Ya ora entuk to wong wedok karo wani karo wong lanang. Apamu luwih dhuwur ndi derajate wong. Derajate wong lanang karo wong wedok. Ndelok jame, Bos. Lho, kok iso ndelok jame iki lho, iki omong boyo sing tenanan. Omongan lho sing tenanan dirungokne tenan lho ndelok jame. ndelok jame piye maksudnya? Ya segarek sing ning dhuwur sapa lah kuwi jam-jame urung tentu. Nang nggonku ki jam 1 bengi kae mesti aku sing ning dhuwur terus jam 3 ganti wong wedok. Apa wi? Ngeloni iki anake akeh cah cilik lho. ngeloni anake ning dhuwur omahku tingkat 3, Dik. Paimu. Lho wis tak antem iki dhewe wis tak antem iki. Tingkat Arem-arem ki apa, Pak? Tempe ning jero lontong. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Ora enak lontong ning jero tempe. Pak minta. Saya lalo. Nek tempe ning jero lontong ya arem-arem. Nah, nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Enek. Apa? Merem-merem. Lah kok merem-merem? Lah lontong. Lah kok merem-merem? Napa kok merem-merem? Lontong ning jero tempe kok merem-merem? Pae bolon ndi lho. Likur, telung likur, telu likur, papat likur, pat likur, terus limokur, selawe, lawe, 6 lawe. pakune modho. Delok to pakune delok. Kowe ra entuk sembah. Ora kok modan-modan iki kaya ngopo? Iki paku sok Dasare dalange pelit ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong kok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar kok, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong sarep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra. Makno ora kuwi ditawani mari Mas Bubuk kok luarang men to Mak sampai atusan. Genah apa ora jane? Mari Mas Bubuk. Iya, mari Mas Bubuk. Luarang menera men to Pak. Mari Mas Bubuk. Lho mari Mas Bubuk kemana kelon lah ning kamar aduh. Apa emang larang to Mak? Dilarang bener ratusan. Lah wong wingi anakku tuku gur 3.000 kok ambil es kok. Mbak kira mari Mas Bubuk sing yoga. Ayo kok larang men to ya. Padahal yo padha penake kok ya Mak yo. Dong ora. Wong lanang niku nek duwe bojo lemu, bahagia. Kenapa? Ning ngisor iso dadi kasur. Ning dhuwur? Dhuwur iso dadi selimut atau kemul. Ngiringan bisa dadi guling. Teloni setengah jam ning sikil iso keram ngene terus.
Tapi orang gemuk punya kelebihan Mas itu. Kelebihan apa? Kalau berenang tidak butuh pelampung. Umatnya gede kan ya. Tapi juga berbahagialah bagi cewek-cewek yang badannya kurus. Kenapa? Wong wedok awake kuru, umure dawa, nyawane awet. Soale nyawane anggere dijabut nyawantol ning igo-igo. Apa iso ora sing biasa ning jero rumah lah. Lah, kambemu gara-gara kowe aku malah di SMS, Mbak, di booking semalam berapa? Tak sauri yo, MTM-mu ya. Apa kuwi cegese? Katamu. Iya iya. Gara-gara persen aku dikira kurang. Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Lu kalau banyak bisa sumpah bisa itu. Uang tidak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Makanya manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu kok piye? Tak omongi ya, kowe lek trahno ra gelem resiko tuku wae. Oh, larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Tapi pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja piye kirae. Lek mung gawe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi telu kira-kira. Sasi telu berarti kowe urun tangan karo sikil. Lah lek moto karo irunge ya kon golek pakene dhewe kono. Berarti ora aku tok sing gawe. Sokne lek golek sing resiko ya bayar. Nggo dhuwit gambar ungkal iki. Duit dhuwit ora? Siliono sik ya. Tak nggo golek spek bidadari. Nyapa to kok ngantek gak iso lali. Kemecer aku nek eling. Sing mari gak iso move on ya apa? Sing mari gak iso lali aku untune Mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu to. Jan gak nguati wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet langsung ngaceng modele aku. Apa ora ya kuwalik iki? Mosok wedok iso ngaceng. Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora usah diketuni. Golek liyane Slamet kan yo akeh. Piye ngene iki carane golek wong lanang sing padha karo Mas Slametku? Lah nek kon padha plek ya ora iso no. Apa ora pengen jajal sing jenenge Ari Iwan? Aku wis tau karo Agus ya ora mampeh, karo Mas Pur ya ora enak, karo Mas Imam ya ora puas. Wis to, nek gugu omongku jajal sing jenenge Ari Iwan. Marem-marem. Anjay. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet ya jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku, angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti polah. Lah kowe nek ora ditekep ya polahe ra karo-karuan no. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kon anteng. Apa ngene manis no kok cewek-cewek kok cewek-cewek ini ra iso. Kok mesti mbroso ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anjay. Mas Yanto. Iki cowokmu ketinggalan. Berarti gunamu ditanggung. Wis urung bayar, San. Duit duit sesuai. Bayar sih, Mas. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15. Tapi sing cepet. Meragukan ilatku kowe. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae sak kene. Ndang. Malah gledah tekan dindi. Apa ki mang? Ora mungkin salah. Tah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Teni ning kono. Iya ya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa?
tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe iram-iram. Lah ra iso. Tempe ning jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong ning jero tempe Merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. yang mulai Ngapa to, Pak? yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambele pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. wapuk kowe ngono aja sing delok. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes rek. Sido apa ora? Setoya, bentar lagi Mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet ora wis-wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjing belum ya. Apa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jemblem banget ngono lo? Kuru. Kuru dari mana? Wong bebek kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasa diungkit-ungkit. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe neng jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong neng jero tempe iram-iram. Lah ra iso. Tempe neng jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong ning jero tempe Merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. yang mulai Ngapa to, Pak? yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambele pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. wapuk kowe ngono aja sing delok akeh cah cilik. Iki ora tau nggo cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho ora nggo cawet. Kok awan bengi aku ora tau nggo cawet ya. Aku mbak seneng Mas. Iki jane masyarakat nomor piro to jane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar lho piye. Lah ra sida kudungan ki lho. Lek pengen anyep rela lak keloni sayang ya. Heeh. Anyep apa malah ungkep kuwi. Kayu delengkok jaran. Ireng genah wantek sawangane Wibawa, ireng-irenge sepur kae akeh wong numpaki kardise laris. Lah putih ki yo gagah lho, Reng. Lah gagahe nang endi putih lho. Lah. Lah pokoke aku duwe mobil putih tak ngurke nang omah nggonen nak gelem. Mbok iya. Ambulan kae lho. Lho. Nggonono dhewe. Ora sudi. Saiki kuwi ora sah masalah kendaraan ya to. Apa? Kendaraan sing bahan bakare sego kuwi lho, kaya bojo iki lho ya to. Heh. Kuwi iki lah bapak-bapak nek ditekoni pengen ndek bojo sing putih apa sing ireng mesti sing putih. Iya bener putih. Ning Ya, ora no, urung. no. Ora urung kok nek tekan kamar sing digoleki ya irenge. Iki kok ngeyel. Nek ora enek irenge kok malah dikira kelainan kaya. Hi. Nyapa kok gampang nyapih bocah umur 6 tahun daripada nyapih bapake. Yo iya to. Lah kok iso ngono? Bocah umur 6 tahun ini bar disapeh bocah lali. Dolanan dhewe pinter, gak usah mik-miken. Nek nyapeh bapake lak bahaya. Lah bahayane nggo ndi? Nek sampe mik wong liya. Ya ora apa-apa nek padha karepe. Apa? Aja ngerokok terus. Ora usah ngerokok wae. Wah, kuncir lambemu malah ora nukokno rewel. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Cara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Ngono-ngono ndah mbok goleki, mbok endusi, mbok ambungi. Kan kadang kala Mbok rewangi tukaran karo wong, gelut karo kanca, ngentekno dhuwit, ngentekno bondo. lah kok kurang gayan men ngelabui dalan uyuh direwangi gelut. Prei. Macem-macem kowe.
sak macem ae to. Kok bingung barang semak-semakku ki? Pengen roh. Apa mbok iwangi ngelabang ta? Hah? Ngono ya ora apa-apa. Mumpung aku nganggur. Rene nak apa mbok iwangi ngelabang? Rene. Saiki to. Bocah kok celutak cedakan. Kan wis diomongi to mau. Nek ora celutak kuwi lho duduk wong lanang. Aja mok lagu tok to Mas. Lah terus piye, Dik? Soko ala keri-keri. Lah sing disogok ala keri-keri apa to, Dik? Yo lakonono to Mas. Lah Mas kon nglakoni apa to, Dik? Adike pengen disogok. Oh alah kuwi to. Ya wis, kok bengi tak sogoke. Adik njaluk disogok ping pira? Ping 3, Mas panggah los gas ya, Dik. Alise jan kau wandel. Ndah neo kalane ora yo njumbrung iki. Wokeh sukete. Taro celutak iki. Lah nek ora celutak ya duduk wong lanang. Yo mbah. Wong wis tuwek yo pikir dhewe. Mbah piye to? Lah wong sing duwe lho kowe. Saiki bayangno Lah kok megahi men kon bayangne. nek parkirane ketel apa neh terminale ngono lho. Berarti luwih nemen lho terminale. Kaya alas. Tapi Mas yo ngono aku perawatan. Lah wong barang delik lho, dadak anggo perawatan barang. Perawatan apa? Nganggo krim, semprot aroma lavender. Ben apa dadak disemprot barang. Entek-entek ragat. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Tara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Aku didusi, Mbak. Wah, sosok ngono. Ambiyen aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gede kapok tak dudusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa? Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, yo engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk Kono. Mbak. Kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa to? Sikile wis ning. Ayo rabi karo aku ya, Mbak. Moh. Rasah kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari moh bolak-balik Moh tenan. pesawat boto sikilem genjot lho engko. Lho, kok jaran. Wingi aku mbok kon nyalon bupati, ndiknane aku mbok kon dadi LC, iki dina aku ape mbok rabi ya. Lah karena gelem apa ora wong niatku lho apik. Gelem atos sih. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Munggah sarangan ngopo kok macet? Aku lak kesusu Dek. Mau esuk subuh kan barep ayangan. Baru ayangan munggah Celak sarangan. arepe bablas ning bandara tau winginane. Terus macet. Iki macet. Lah ngopo? Supirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe kaya ngene. Temperature munggah. Temperatur. Ala kaca sithik kok ya ora apa. Temperatur. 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 Aduh. Duh, yo. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah, aku ki ora umuk, Reng. Tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek men iki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP meteng. Lagi proyek. Dia kan nancene minggu. Lah yo Tapi kan berarti gak sekolah. tapi kan statusmu kan murid. Loh, aku gak tahu nggih status, ora tahu nggih paketan kok. Maksudnya status awakmu. Lah yo status ya, aku ora tahu nggih status ora nggih paketan. Status WA. Lah yo status opo neh? Statusmu iku saiki murid. Iku status WA. Status murid.
statusmu murid, duduk status WA ngono. Status murid enek nang aplikasi opo sih iku? Aku orang dongkot kok wis metune. Wis gak ngomong karo kon, aku sedih Gak ini. ngomong ya wis aku ya sedih. Kon apa melok-melok aku sedih? Lah awakmu sedih ya aku melok-melok sih. Ngene Dik, aku tak ngomong nek dadi guru Aku yo tak jawab. ngene, sik ta yo, kan lak murid. Yo. Kon iku yo ngesakno gurumu ngono lho. Lah apa ngesano guru? Ngene lho tak omongi. Guru iku wis ora enak guru iku. Kok gak enak piye sih? Gak enak ta gak enak. Diseneni ae aku. Lho yo gak lek kamu gak. Duk Lilis. Salam. Remenan daharan napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lah kok padha karo aku. Ya krek. Anu Nur Sewu, Nduk, Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huha. Jawa Cil. Karo kringete katos-katos. Jaluk ya, Cil. Pi bangun mandi, Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini lo, jogrok sama mami sini lo. Iya. Pi ada WA ini lo, Pi. Tak buka boleh? Bukaan, Mah. Tak buka ya? Iya, kok sapa? Sari, Pi. WA apa, Mah? Bentar toh. Loh, Pi ini Sari kayak mantan SJ-mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki. Banyak chatnya nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben dumbar. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum nggak kamu jawab. Dosa kamu, Pi. Luwih dosane tak bales padha sik engkek harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya ya, Mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan iki Mas. Mung gara-gara dicet kanca kerja kowe nesu ngopo? Mesti kowe ngarani aku sing neko-neko. Lah wong cetikanmu wi ra sak lumrahe kanca lho no. Lah kok kanca ngecat kok enek lope-lope ini. Lope-lope kuwi ngeki kode main remi. Kan enek jabu abang, jabu ireng, jubin kriting. Lah kok enek emote ngono. Aku ngece kok, mergo aku kalah terus. Wong lanang anggere arep konangan ya kok kan alasan. Kowe roh pitik, roh. Pitik jago kena kluruk melek apa merem. Bocah iki koclok kok piye to? Dalam pitik iki mesti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti salah. Melek merem. Salah dong. Melemrek salah. Ngapa? Pitik jago ki nek kluruk cukuruku. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Dino Rebo malam Kemis. Total kenal pot ngarep tunjungan. Nyawang bojo dastere tipis, katok dicopot ganti sarungan. Dipek bojo yo ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh, Maju kena mundur kena yo apa enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih tekok ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kala. Pedus kala. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus no dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener lah? Bener pesan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi kendakane. Cek kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung nang ngisor kono engko tak uleni. Tak jare penak nek di bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Kok tak wambung sopo ae. Aku loh, dipek bojo yo ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh, Maju kena mundur kena yo apa enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi?
Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kalau. Pedus kalau. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus dhewe. Mending kendaan timbang dadi bot. Mbak Nur, kenapa bayi baru lahir kok jenenge lare? Metu nek mbok dhek kuwi kok suwek dalan bayine del bergedel. Metu bergedele. Bayi lahir ku jenenge lare. Ora enek bayi lahir jenenge mbok dhek utawa Pak Dhek ngono ora enek. Suwek dalan bayine kok. Yo dijahit lho, Mak. Atau dilem. Suka ngene iki tak apane ya cara mono ya. Tak slender apa tak buguk ngono iki ya, heh. Kaya lemah wae dibego iku lho. Dong ora. Sepiro gedene taemu, Bro. Aduh. Sepiro gedene luputku. Padha dilebur ing dina riyaya iki ya, Bro. Durung-durung kon wis nyandak tekku gede, kurang ajar kon. Oh ini lho. Wani karo wong wedok. Enggak. Rumang sama apa wong wedok mbok tungtung ngono, Wani kon. Kok kon ngetungne? Iya ta Mas Teh? Maksudnya nyapa kowe? Ora, Bro. Sepurane Bro gede iki. Wong wedok iku seorang ibu. Lapo kok Mbak Lucy mbok tungtungno, Ora kono ngetungne. Lah kok larang ngimbangi kurang ajar. Kurang ajar. Tungno. Lho, Deng, kowe tak biasa ndasmu. Iki nesu malah mbok jokne. Nesu nyanyi kuwi ora nesu. Iya, Mbak, sepurane. Rumangsamu apa, Aku mbok ilok-ilokno tuwek wis macak kejawen ayu-ayu. Apa meneh Witing tresno jalaran saka kulino. Kuwi lek dhisik kuwi. Kuwi dhisik. Lah lek saiki witing tresno jalaran saka glibet no. Glibet. Lah lek dhisik amar makruf nahi mungkar, tapi lek saiki nyamar makruf nyambi mungkar ngono lho. Mergo wong saiki padha kendel-kendel, ero bojone tanggane rada bening titik ngono ae. Disaruk koe. Mulane lek dhisik jauh di mata dekat di hati, tapi lek saiki jauh di mata ya dibribek tanggane no. Dibribek tenan apa ndak lempah. Ayo. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Mira prima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya, kangelan lho wingi. Mulane ngreneng wong ape ngrabini aku mikir. Kok iso ngono? Sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates Gandul. nek nangka Nggih nangka. kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dibas. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku. Aku ya kepengin melu takon. Woi, Nyapo? ndang rabi, mikir rabi. Lah kowe iki nyapo ngatur uripku. Bah rapi bah ora urusanku to. Sakno manukmu, nek urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Ya, aku iso ngarani wong wedok harga dirinya atau martabat wong wedok lebih tinggi saiki. Iya. Jakarta itu sing duwe sapa? Sapa? Wong wedok. Kok iso? Jakarta disebut ibu kota.
Oh ya. Pernahkah Jakarta disebut bapak kota? Iki bapak cik menengah iki. Iya. Ya. Tanggal 22 Desember diperingati. Hari apa? Hari Ibu. Hari Ya. Bapak pernahkah diperingati? Ya, bapak cik menengah iki, menengah. Sampeyan roh Pertamina. Sing duwe sapa iki? Siapa? Sing duwe wong wedok. Kok iso? Pertahanan. Mina jenenge wong wedok. Tuman Pertadiman ya gak enek. Pertadikun ya gak ono. Pertamina iki nek dari apa? Nurut pengalamanmu? Pengalamanku. Iki ora ngono. Ya apa? Pertamina. Heeh. Per tahun minyak naik. Iki ya iya. Iki ya iya, ya Iya. Caca. Tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring lenga regane mundak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibor wong lanang kok iso metu, Dibor gitu ya. Pi bangun mandi Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini lo, jogrok sama mami sini lo. Iya. Pi ada WA ini lo Pi. Tak buka boleh? Bukaan, Mah. Tak buka ya. Iya, kok sapa? Sari Pi. WA apa, Mah? Bentar toh. Loh, Pi ini Sari kayak mantan SJ-mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki. Banyak chatnya nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben dumbar. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum nggak kamu jawab. Dosa kamu Pi. Luwih dosane tak bales padha sik engkek harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya, Mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan Mas. Mas, Apa? sampai nek eling ora sih nek mambengi ki malam Jumat. Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males saya mak. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak kok tangene? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mak. Dibuatkan jamu ya ora Yo diminum. piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lo. Ngeluh aku, Mas. Gua timun. Teko sampean, Mas. Ya terus kan piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi, nggih. Yo. Jangan capek-capek. Yo. Nanti pulang kerja diminum jamunya, nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung, nggih. Iya. Awas, Mas. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you, Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Bisa bahasa Cina toh? Iso Bahasa Cina roti. kongguan Telek pitik. teletong Nek manuk angkrem. si otong. Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro, Sri? Ya gak tentu sih, Mbak. Kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Ya awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tau, Mbak, badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangen? Ih, jomene badang badek bareng iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih, Mbak? Lah guamu gak tau digawe Mas Walid ta? Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Musuk wis gak iso ngadeg. Kok jomene ngadeg to, Sri? Wong tak sebul ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebul. Ngono ku mbok dikudang. Tak sentil-sentil, tak tarik-tarik, ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep ngono. Wis tombak sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to deng gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek diowok-owok gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae, Mbak, kok repot. Kok dikesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangat aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Tibake bener omongane Agus. Sapa wonge sing gelem rekoso, sesuke bakal pijet.
Lah piye lho, Guys? Wong asam urat kambuh kabeh lho. Saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gede-gede ya. Piye? Urung banjari bereng, bae yo piye? Ceterak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik. Ora ya remuk balungane. Pijet sidone. Ya ora. Kuwi rekoso lho, Guys ya. Sapa wonge sing gelem rekoso sesuke pijet. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, okay. Terus keluhannya apa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir. Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa malih? sentolopku rodok kembut-kembut. Sentolop rodok kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Woi. Nyapo? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapo ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Sakno manukmu, nek urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben diras. Ngantek ya enak urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates Gandul. nek nangka Nggih nangka. kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dibas. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontal kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Iki ya iya, ya tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring lenga regane mundak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibor wong lanang kok iso metu, Dibor gitu ya. Ya, aku iso ngarani wong wedok harga dirinya atau martabatnya wong wedok lebih tinggi saiki. Iya. Jakarta itu sing duwe sapa? Sapa? Wong wedok. Kok iso? Jakarta disebut ibu kota. Oh ya. Pernahkah Jakarta disebut bapak kota? Iki bapak cek meneng ae iki. Iya. Ya. Tanggal 22 Desember diperingati. Hari apa? Hari Ibu. Hari Ya. Bapak pernahkah diperingati? Ya, bapak cek meneng ae iki, meneng ae. Sampeyan roh Pertamina. Sing duwe sapa iki? Sapa? Sing duwe wong wedok. Kok iso? Pertahanan, Mina jenenge wong wedok. Cuman Pertadiman ya gak enek. Pertadikun ya gak ono. Pertamina iki nek dari apa? Nurut pengalamanmu? Pengalamanku. Iki ora ngono. Ya apa? Pertamina. Heeh. Per tahun minyak naik. Iki ya iya. Bos. Apa? Aman sholat ya, Bos. Iya, no. 5 waktu ngono ya.
Salatku semedi. Nah nggih, salat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bas. Sampean terus salat umpamane ngongkon wong salat itu hukume pripun, Bas? Ngongkon wong salat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lampene Sik goblok percelit. Bener Pak Sun nih, ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane Yuda ben dijelasne. Lho, Sing diaturne Pak Sun ki bener, ngongkon wong salat ki wajib. hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Mas, Apa? sampai no eling ora sih nek mambengi ki malam Jumat. Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangene? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas. Gua timun. Teko sampean. Mas. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi, nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya, nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung, nggih. Iya. Awas, Mbak tunggu lo ya. Iya. Love you, Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Ndok apa sing paling enak? Ndok pitik. Salah. Ndok pitik. Salah. Pitik. Salah. Ndok apa sing paling enak? Ndok dikukur. Oh, enak deh isu-isu kowe. Bisa bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina rati. Kongguan. Telek pitik. Teletong. Nek manuk angkrem. Si otong. Tibake bener omongane Agus. Sapa wonge sing gelem rekoso, sesuke bakal pijet. Lah piye lho, guys? Wong asam urat kambuh kabeh lho. Saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gede-gede ya. Piye? Urung banjari bereng, bae yo piye? Nyeterak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik. Ora ya remuk balungane. Pijet sidone. Ya ora. Kuwi rekoso lho, guys ya. Sapa wonge sing gelem rekoso sesuke pijet. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh dirata. iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya. Nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok kita kok mbok lak kene ben jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no bu iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Wong kanca. Mangan telo lawe begecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cotot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu ombo? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir. Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa malih? sentolokku rada kembut-kembut. Sentolok rada kembut-kembut.
Niki ngeten nggih Mas. Nggih, Bu. Panjenengan iki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku Mas. Nggih. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat Ingat apa? bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene yo dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro ae disangga dhewe tanpa sambat, Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. tanpa dicekeli ya. Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ae ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro Sri? Ya gak tentu sih Mbak, kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tau Mbak badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangen. Ih, jomene badang badek bareng iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih Mbak? Lah guamu gak tau digawe Mas Walid ta? Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Musuk wis gak iso ngadeg. Kok jomene ngadeg to Sri, wong tak sebul ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebul. Ngono ku mbok dikudang. Tak sentil-sentil, tak tarik-tarik, ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep ngono. Wis tombak sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to deng, gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek diowok-owok gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae, Mbak, kok repot. Kok kesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangat aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel Mas, Lah kok adoh meni lho. reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. Sok nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjah. Mbak, sampean ini wayu tapi bojone ya tuwek men to, Mbak. Tuweknya apa aku demen kok. Apa ya sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa disengko saithik nu paling apa ora ya menggeh-menggeh kuwi. Dik, Apa? umpama awakmu tak jak kawin lari ngono piye? Emoh to? Nyapa ora gelem. Alah Mas. Karo turu wae cepat-cepat. Apa meneh karo lari? Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kamu bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya, yo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon mlebokne lho ya. Aku Lah nyapa? ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Dek ini anak bocah gak di penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene ya kuwi lho. Saiki anak wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk ae asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Gonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem yo.
Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjir. Mbah, Piye to? Ndang to? mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku iki dino anu Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem apa ora? Ya gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soalnya wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya gak sida adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anjir. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ini enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Woi, Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah kowe iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kake rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rabi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumah kamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anjir. Ini parah ini. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jogo? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero? Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa, kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu. Ya jelas to, iki tujuane ngene beda.
anakmu tujuannya ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuannya ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampai engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Riwe. Ketek nih kah? Ketek menek? Ya. Mudune apa nih dhisik? Sikile. Ah ya salah. Ketek menek mudune apa nih dhisik? Buntute. Buntut. Dase. Ra. Awake. Ah ya ora. Uyuhe. Masa ana uyuhe lho? Nang ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuhe iki. Ya ora keteke munggah terus mudun apane dhisik. Wis ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane piro sa mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile dhisik jaman keteke ngono. Kadung gregeten tak rabi pisan we. Wani piro? Ya njalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Mbak, kacang apa sing dimbu tahun-tahunan tapi ra tukul? Masamu aku gak ngerti tapi. Heh? Lah nek ngerti kacang apa jal? Pertanyaan ini ki jurusanmu apa ning ndi gak ngerti masamu aku. Heh? Tak kira ora ngerti. Jajal nek ngerti kacang apa? Ya kacang mateng to. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog dimbu tahun-tahunan ya bosok kuwi. Kacang apa neh? Lah jarine mau ngerti. Apa? Lah nek ngerti yo ndang to. Kowe ngarep aku jawab ya anu ne Mas. ya kacang sing ning jero apemku. Ngono ta? Paling yo ngono. Gak kudu. Lah apa? Duit lonjo. Lho, lah sampean ki piye to? Duit sing wingi lho isih lho kok gage-gage ngenai sengit aku nek kaya ngene iki, Mas. Ya disimpen sih. Sampean ki piye to? Kok sampean ki ora ngerti wong wedok ki boros, wong wedok ki tukang entek-entekke duit. Apa disimpen sampean dhewe lho menyang karaoke, menyang ngopi karo kancane nongkrong ngono lho. Wong lanang kok ming pegaweane kerja golek duit nek bojone. Wis ngono. Wah aku nggadekke pekarangan nang BRI payu 85 yuta. Tak tukokke tuyul nang Gunung Kawi entuk 3. Mulai tak adai kerdus Supermi. Tak tumpake bis sumber kencana. Terus kok mantingan mabuk loro tele-tele tak buak dalan. Garek siji tekan ngomah ya ora gelem nyolong gur mentil ae. Saya ini iki. Ayo amoh bojomu padahal tuyule ya iki. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Tak dudi ndokku. Kok jelas. Ini urusan Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngono aneh, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak?
Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon Kowe to Le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to Le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to Le sing gedhe. Nak Surabaya iki Ayo. kon Ayo iso ora kowe? Kon Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat Ingat apa? bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki cek esuk lho aku kok dikai garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung cek isuk ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono tapi ya jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak, rusakan aku ndang. Aku wis suwi kayak nek sing rusak. Astagfirullahaladzim. Tak blender kowe Ora masalah. ngedupak poron. Ora apa-apa angger dupak yang nganggo lambe. Ini parahnya. Lah iki nyapa? Ini ki nak randi bojo ngempek. Apa piye? Ya ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ini ki apik piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkeret wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anja. Mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Ya piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga. Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dinggo ijab ning KUA. Bandane sapa dadak kok nyangoni barang. Terus ade golek eneh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, masuk. Adopsine aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol ya ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golek tuh bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Ya muda pinter. Gak ngurus ya. Anja. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lelek gur terimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Tarah yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak
tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soalnya nyapa? Bojo kuwi iki Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ini enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku yo mur manuk. Kok ditawani manuk ae asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Nyapa? Tak sodok nangis wing. Le. Piye cah iki? Yo ora piye-piye. Dari rumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok medal. Yo ora disodok malah mancep. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Abrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa maido. Cilik lo malati, iso blending wetengmu. Sedot kok gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Alah, tak sedot genten paling polahmu yo ora karo-karuan. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki cek iso lho aku kok dikeki garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung cek isu ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono to piye jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ini enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Kowe iki ayu-ayu mau mbako to yu. Apa tenan to iki? Tenan, mosok kowe ra ngandel to. Jelas-lae mbakone grewol. Lak yo apek. Takoni wong-wong sing tau karo aku lho. Apa kurang gawean? Mending yo tekok sing duwe langsung to. Lah kuwi wingi ndek cerita iki. Enak ceritane to tibake. Mumpung aku nganggur iki, tak rungokne. Lah aku kan bar dintup to ya. Hati-hati lho nek dintup. Engko entupe keri bahaya. Isuk wi aku bar ngentup.
Lah sorene wi aku ape dintup wong liya ngono lho. Lah kok ngalahne parkirane padha antri. Lah ceritane wong jenenge lumrahe wong ya sadurunge ngentup kan ya pemanasan to ya. Lah iya to ben seru lho. Ya aku dimik sik ngono. Aja bahas mik to. Marai haus aku. Dimik iki surup-surup ngono suarane dipedhep ngene. Duh ngono. Piye to we? Lah kok ngantek gak Didelok wong wedok iki lak sikile njebobok ya ora enak, banjir. Tapi lak sikile ceking iku enak, garing, tak omongi wong lanang-lanang iki lho. Ojo gur didelok wong wedok ayu, sawangane ayu. Bodine kaya gitar Spanyol, belum tentu. Sing bokonge menul-menul semok iku belum tentu. Iso-iso banjir ngelangi sampean. Tak omongi lho iki. Dengar sikil. Apa lagi? Yo kok isih takok ae iki lho. Gak suka lah aku kok secongor dirujak ora yo adan brodol lah cangkeme. Gak suka piye to, Mak? Wong ditakoki kok gak suka iki lho. Rojak cingor gendeng masak alap. Oh alah, diganti to Mas saiki. Gak ngerti aku. Santas kamu dirujak congor tak antem-tang lho cangkemmu. Cok buncet ngomong tok. Yo Mak, ditakoki ngono kok nesu-nesu. Kok geting aku. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene yo dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ra gumun aku. Wong lanang ambek sakmene, sik njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Aku ini nek trimo pisane ra marem. Ping 3 lho kuat. Guyumu ketoke ngenyek ngono to. Mas, Apa? kowe iki kok gayamu ra ireng. Gaya piye lho? Cara nyatane yo ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalane cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping Ayu jane Mbak Egi. Tapi kok dodone trepes. Trepes mata cangkem. Kuwi ngono jenenge kutilang darat. Kurus tinggi, dada rata. Kok lek kadung dibukane melek matane, ngadeg barange. Otomatis normal kok. Iki yo panggo wedok tulen, yo wedok tulen Kang. Lah sing ngomong daden-daden ya sapa? Ini iki lambe kuping. Leh paling mbok seri kunir. Lambe iki dudu lambe liyane, pikiranmu wis teko apem ae apem. Yuh. Oh enak wi. Gurih. Aku lek pas genduren nemu apem no. Ayo to, Dik. Ora betah lho. Setengah jrit ora apa-apa. Ndak tahan kalau lawang nganggur lah. Ini di bojo apa kok dolanan lawang kuwi. Kan aku ndak bisa lihat istri nganggur 1 minggu loh. Tapi ya wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering gini ngono lho, Mas. Tahu nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing.
gak dikasih istirahat loh. Kamu wis istirahat seminggu no, apa sih kurang ya? Mesin cuci aja butuh istirahat loh mas. Ayo tuh ndang ngerasa ngomel ya. Panggang gegeri ya. Pokoknya gelem ra gelem kudu gelem. Tepuk nih bolongan botol aqua kan. Wong wedok ra gendah. Ya wis tak jajane. Yo pemanasan tuh yo. Lah iya toh ben seru lho. Ya aku di mik sik ngono. Aja bahas mik toh. Marai haus aku. Yo di mik iki, surup-surup ngono suwange dipedhep ngene. Tuh ngono. Iya to. Lah kok ngantek gaber-gaber ngono. Nah ditekoni apa wi? Kowe bar karo sapa to, Dik? Loh, lah nek apa Mas aku ngono. Wah, mbene mbakku tok iki. Nek ndelok gaber-gaber ngono kuwi ketoke wong tuwek iki. Mbakune grewol. Iya, aku ngono to. Ngaku aku jujur kok. Walah, tuwek bareng ya doyan to tibake. Iki yo kanggo kowe kabeh yo. Nek sekirane kowe bar selingkuh nih gak diumbah cah, terutama bagian pentil, tenan. Nek bagian papak cah ora nek ambune rokok ya ngene. Nek pentil ki pasti ngono. Iki tenan cah iki cerita nyata iki yo. Kalau rungokno pentile kon ngumbah. Aku gak ngapusi tenan. Mas, Apa dik? isi yo. Yah ini yang ngejak ijlik. Aku kembut-kembut mas. Goyong kono lho. Nggak pengen gak sampean? Yo pengen to. Awan-awan ngejak gulat kok yo seru. Awan rapopo engko benyo imbone ya. Ini iki lho ndek bojo doyan ijlik nih. Nang awak marakne sehat. Lah piye olahraga terus. Arep takok. Kena opo sing lanang sing kejepit? Kok sing jerit kok sing wedok? Kae urung iso mecah nih. Ya urung lah kowe ditekoni bundet ngene kok. Tak omongno ya. Piye? Nyapo kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampai gadok kok rakon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetele kuwi lho. Re panggah senep. Senep Mas. Wong ngerti senep kok njaluk nah apa ya tumon iki. Penak Mas. Re panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi yo pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome praya panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang sing tahu diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekan jero. Hari Minggu aku kerja mas. Alah sedelit ya lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, aku kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu merebut kamu dari dia loh. Iya. Ora dandan lho wis ganteng. Sampai sekarang kamu juga gadis. Kok dibilang aku rugi lek merebut. Iya, aku paham kuwi. Wis aja no. Kucrit kuwi cuwi lek mentik. Yo kok jarang sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bintang gede. Wis nyaman di kono loh. Ya wis aku tak adus sik. Ya. Aja lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang awakmu kan dadi manis. Ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Bi. Enak info apa ora? Info rondo sing kudu bekase wong ngene lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya. Bekase jaran gelem. Lho kok jaran. Enak iki aku ready. Wegah. Penak. Lah penake gondi. Sekali mlebu belum ngono langsung los ndas-ndasmu. Ngalahne terowongan nih. Lah kuwi kena golahan parkir. Katrok ndene. Anja. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kecil kayak gitu toh. Yo kok jaran. Lah wong cilik ae yo mimel kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu enggak cemburu aku. Padune cemburu ketok ulatmu lu peteng. Ndi jane undangane?
Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh Indah toh? Iya, Kamu datang enggak? Kapan itu? minggu sok ben nih lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dewi ora tatak lho. Hari Minggu aku kerja mas. Alah sedelit lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak melut. Wis kadung mlebu, males ndutut. Manuk goblok kuwi jenenge. Goblok piye lho? Wong ora tangi bingung leh nangekne. Wong enek lagu dramatis sedih dengan kereta malam. Ku pulang sendiri kok malah dhek tangine ra manuk goblok renekne. Lah iki lho lagu sedih kok malah olehmu nyanyi karo bunga-bunga. Yo kaget manukku. Masane bunyi-bunyi ning pinggir dalan sepi. Apa yang kejak kentu pocong ta? Lah nyapa pocong? Lah wong-wong lho akeh. Karo pocong digeletak ndase malah bar. Manuk goblok ngono ora mbok amputasi ae. Piye ta karepmu? Renek manuke yo ora sahdu yo. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anek ngenteni pegatan yo kesuwen. Sido apa ora? Yo sida. Wong kene kadung metenteng ya. Namine sinten Mas? Mas Ono Bu. Mas Ono. Nggih. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. Nggih. Oke. Dari mana Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. Nggih. Oh iya. Terus keluhannya apa mawon nih Mas? Loro pikir. Loro pikir. Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa malih? sentolopku rada kembut-kembut. Sentolop rada kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu ama banget iku Mas. Nggih. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Lek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya to, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok ae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir coploten ae kuwi ndase kok iso. Lah Nur, tanggaku tuku motor anyar ditumpaki bojone kok gak oleh. Nyapa ya, Mak? Ya, Mbuh. Ngene lho men kemen. Loh, kok ajaran malah dikemen-kemen ke? Nanti aja kakean mangan gedhong sembukan karo brengkesan becot to mangkane iki, Jen. Nyapa ndak tuku mangan barang. Walah tuturan kandangan angel tenan. Angel piye lho? Kuwi ngono sing anyar motor metik sing ditumpaki yo motor metik lapo kon numpaki bojone iki lho lapo ngono lho. Lah aku penasaran makane pengen numpaki. Ki untung kowe ora digedhike wong sak donya. Ya Allah. Lah iya. Men, sejak esok lho ki kok iso tumpak-tumpak ndek bojone wong. Anjay.